Ayo, Wanto. Puntone kulung. Nyambut gawe seneng peng-pengan. Ayo Wanto, ayo Wanto. Ayo Wanto, ayo podo dening paslaran.
Ayo konco kabeh padha garisang prayitna. Kari lungguh Gusti Ratu moko ing papan kene. Ayo moco toto prajurit. Lah kok bingung aku. Prajurit. Kabeh wis kelar satata, aja nganti kang ngono tumpang suh. Awit awake dhewe iki kalenggahan iki kalebu sampur sing nomor 2 lho, Dik. Wingi kuwi wis mahargya. Uga ana penampilan sing kaya awake dhewe. Mula kowe sing ati-ati. Awake dhewe ngaturke gong sewu panuwun, Dik. Dene ngopo ditimbali karo ku utawa paguyuban utawa persatuan pencak silat Karasi Kuta. Kowe besok lek pinter pencak silat aja nganti iki sombong-sombongan lho, Dik. Kowe ora oleh. Sing oleh dikangge njogo diri. Golek mbok sombong-sombongan malah tak ketak unyeng-unyengmu wis lho. Teh. Arep cukup. Waktune wis meh entek. Yo tontonan aku tak sebak sampur saluhuring turungga yaksa. Wis.
ngene lho Dik. Kena kanggo contoh. Kowe ora apa-apa. Ngakali miyek. Ngakali. Direne malah iya ae ben rekoso. Kadar bayarane padha. Aja sembrono kowe tampil ning kene. Kene ngono akeh jaranan. Sing apik kabeh kena bersaing deh, ning bersaing sehat. Kabeh dulur dhewe, kabeh bolo dhewe. Ngono lho, Teh. Yo, Bat, kabeh mau kudu manut jalur sing bener. Yo, batut kabeh. Ayo boleh, foto dinoto,
Ayo, alon-alon deh. Rasa kuwate ning ati mesti ono. Ayo deh, kemana deh? Terus, alon-alon dong. Masya saiki riko wis rapi. Ya. Bisa Terus.
ngene nyamleng tenan. Ayo gentenan. Iya, sing apik. Joget kuwi sing apik. Durung bagianmu. Bagianmu sing kok. Bagian sing. Kiri. Ayo tajuk. Wong jenengane kok nyusu-nyusu. Ayo tajuk. Orang ngerti tajuk lagi. Ngene nyambut gawe. Ayo, gentenan. Ayo ya. Ayo bagianmu. Bagianmu saiki. Wayahmu. Ayo ya. Amplope njaluk genep iki nyambut gawe sing tenanan. Nyapa jawamu. Ngapa ngasih ning tukang kendang? Penonton ikutin. Bisa tekan Siti. Velocity. Besi. Wow. Jangan sama lagi Siti. Di rumahnya kendangnya toh ya. Tepakno ya, ditepak nih. Bareng. Purana sang piye sang? Contoh. Contoh nono. Ayo penonton. Ini loh. Penonton ikutin. Minggir. Bintani dhisik tukang ngendange. Ayo penonton ikutin. Velocity. Siapa jawamu ngono kuwi? Kok jawane HP-ne patah-patah wae HP-ne pencak silat iki mau. Ayo Velocity iki mau. Sapa? Wani lagi aman, Mbak. Sapa? Hei. Zaman wani karo aku. Wani. Aku Kak. Jane mau. Ya, kowe biyen kowe duwe sabuk to ya? Oh, kadang lo. Sabuk apa ya? Sok kapan lo?
sabuk gambar roh. Roh kumbian sabukmu jebok. Asli. Ayo. Ayo jangan lagi. Kita mania. Ayo Isabella. Ayo. Kita mania. Apa nyanyi lo? Ben dicontoni ya. Welas pisan angin diilingi satemene tatep yakin iki nyawa Ya. Gorong ayo iso. Bare cilik yo iso. Endang iya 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 Ayo. Apa tak kau ni? Lagi maksud aku ni. Ini. Betul. Tukang sonteng lu dia mas kena mas. Kena sini. Ayo, bisa buka. Mas kameramen dia ngono muni kowe ora muni. Ayo mas ayo Ora percaya. Loh. Muni. San bae kaya bae kaya isa bae ka oh gak muni Mas buta mas aja kamera mas. Ayo gajahnya. Ayo. Lupamu elek nih ya, mbok digone gambare. Muni. Yo. Oh, aja turun tengah mendang sama saya. Kau tak muni tak kamu ni. Sesok buta aja nyontek Mas. Heeh. Ojo nganti dikalane ya. Yo. hei Enggak kok malah teren. kowe tak durung joget ayo nang joget ayo saiki tenanan wis tenanan ayo masya saiki riko besari was
Menghayati nih mas, menghayati masuk kamera, ayo, ayo, wis gandeng wong liya, sak temene beri yatin iki, mbek nangis som, Riko, Nangis orang ngono ya. Kok malah kosa kok. menghayati lagi kayak nangis ngono kae lho. Ayo. Ngenes. Sampeyan maning beri yatin iki noleh Riko. Wis gendong biayi. Kok ngono? Ya bayi apa ganti susu di barang? Ya lagi mau bisa di barang. Kari loro kita asing rasa rumangsa kari loro kita asing rasa rumangsa lampu anu abune lebih jadinya kantane ra gelem kok tanam mbek kowe. Heeh, terus ora donggrang garai. Ragus. Alas kalih kayu nongko ganti ning arep. Aku ning mburi kok bener. Arep. Saiki ning arep. Nyek. Anyep ya. Anyep kowe gur gak ngawel. Anyep ya. Ayo. Dari lawas krito sing ana teka rasa kuatir nang ati mesti ana kapan jogete sing lopo kruntuke yatin iki Rumuh sayar kok Riko wis tapi semendia rasane hati semasih keconggowoy hati masya saiki kowe
Sing nyorong Mas Dadang, sing nyorong iki mau. Sing nyorong iki mau. Hei, hei, hei. Hei, kowe iki piye to nyek? Ning mburi kleru, ning ngarep kleru. Ayo tak kene tengah. Ayo ning tengah. Ayo ning tengah. Masya saiki riko isali welas pisan angel diilangi satu menit satu piatin iki Ayo, silat kayak mau, ayo.